Aduh biung. Punyaku sendiri ternyata. Kotor Cakala ayo tibakno marang sirahe Sengkuni ayo tibakno dadak melu-melu ki ngopo to? Wong godo sing gedhe ngono kae ora tedas apa meneh godo mung samono kuwi. Ala wong tekku ya mung samene iki kok ora iso dipadhake karo ngene Werkudara. Arep ngopo kowe? Oh melu ngantem kowe ni Sengkuni. Ya jajal milih ning ndi coba. Nyo sirahnya. Nyo burinya. Yo milian gondi. Aduh. Bocah ngawur tenanan. Kon milih kok malah golek sing ora katon iki lho. Nganti mules aku. Oh, kurang ajar tenanan Pitro. Titenono.